jelas. Hei, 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 yang cepoto membelang korok. Podo mumbalang koro, podo ilingo marang Gusti Kang Maha Kuwasa, podo ilingo marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ayo,
Oh, kerti duit langsung dioyok. Olah gwentote cah. Iya. Iya. Ya. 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 Hei ya lele. Bangetan bocah rapi rong 5 tahun ketang kita dadi wong lele. Ayah. Ayah ono. Ayo. Oh. Sing akeh Pak Le. Bocah ra duwe mbok lek Pak Le iku masuk alam. Iya lek kowe. Diparingi le ditampani yo le. Ketang-ketang ngurip le kowe. Ayah. Lolo ayah. Ayah. Moro lele. Iya. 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 Ayo tote ketang-ketang lek lek ditinggal mboke ku bayi abang lek ketang-ketang iya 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 op. Wes yo le yo. Wes oleh 30 lah alhamdulillah yo le. Ayo iku mau tunggoni bapak iku. Ayo. Ayo le. Ayo. Iya. Iya. Hai. Iya. What the? Iya. Iya. Ayo. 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 Iya. Iya. Bingung sekarang dia kendang bingung deh. Malah kayak ular keket. Ya, lo.